apa to Purwomadya lan Musana nanti seliramu arsa merjaya marang prajurit ing praja punten dalem sewu Rama. Wonten ing plangkan gedhong pusaka wonten kedadosan ingkang boten remenaken manah. Ing sajroning plangkan gedhong pusaka ana salah suwijining kahanan kemurah prawu Menika leres ngaturi pirsa Rama kalenggahan menika Wida Jangka Jayabaya dipun tigra kalih maling Rama. Wida Jangka Jayabaya monggo kitab Wida Jangka Jayabaya kuwi salah suwijining kaagungan ing praja Mamenang ewon dene Wida Jangka Jayabaya murca saka ing plangkan gedhong pusaka Menika rendam menika napa? Jaya ami Jaya. Sih kula paring dawuh. Jablen Brahmanyam. Lamun jeneng sira merjaya marang kawuling praja Mamenang. Mbok pateni mati. Ning sawise prajurit mati ora bakal ana kerampunan. Pangapuntenipun Rama. Mula sapa? Arep dening durah muka. Durung adoh saka ing plangkan gedhong pusaka. Rakipun para prajurit acan payuning Durjana. Sampun gamblang rasa waca keparing nyuwun tambahing pangestu. Ya. Ayo prajurit, Setunggalipun kemajuan menapa ing kembali nempo dan kantongan ing praja monggo Kyai Wida Jangka Jayabaya goleng sonrento ingsun rewangi talak broto ora dahar poin dami suwitu lawas ewon dene isih ana salah suwijining pawongan kang sumakean yen pancen kaya ngono bakal ingsun semangat marang sapa wae kawuling praja Mamenang sing wis wani yusna kitab Wida Jangka Jayabaya uripe bakal kesuran kowe kabeh ora diseparengake bali sadurunge tinanten Wida Jangka Jayabaya. Teges kowe bisa nemokake maling sing nyolong marang Wida Jangka Jayabaya. Tak jaluk aja nganti rebut bener, aja nganti nyalahke siji lan sijine. Iki kabeh tanggung jawab kowe kabeh. Mumpung durung adoh maling iki mau, ayo saiki cepat kok gajah pira kang nggo iki ya. Nah, guys, pojok kae. Sok kabeh para Kantama. Sedya makarya.
Lho wis cetha iki. Janjine piye, Pak? Kanca-kanca mbok jogone jogo. Aku sing mlebu. Ya. Lho. Ngerti nek sing duwe ngonangi aku. Lho kowe kok ora ngandani aku. Jarno iki. Iki salah iki lho, Kang. Sedron, Kang. Ape nyekakno nyawa Ngajak kancane jogone jogo. Yo, Lu malah ngajak ngopi. lho. Iki sing salah. Iki sembrono iki. Nyawa totoane iki mau. Repot ngantuk lho, Kang. Lah nek ngantuk yo rasa melu mau. Percaya melu. Piye? Nek yo kasil lah. Anggone sampean nitro kita Widodo Boyo. Kasil piye iki? Terus piye iki urusane? Ngerti wis konan kasil Walah. Ngapusi. Aku sing piye, Bos? Sing aku sing piye? Pasti medleno. Dhewe. Mesti medleno. Widot Jongko Jaya tak gleno. Yo. Mesti dikakno dhewe. Biasane ora sampe. Iki mau aku wis konangan iki mau. Endo kuna. Yo, sawangan geger kono capek tunggak ngerti apa ora kuwi? Terus piye Kang iki? Ngene. Cetha iki konangan. Hukum kedoya prajurit pamenang mesti ketuntutan. Yo, terus Sampean piye Kang? Sampai kanan. Etok golek kayu. golek kayu. Etok golek kayu. Jane iki mau padha kok. Golek kayu. Aku etok golek kayu. Jare mangu. Kene sing cetok. Jane kowe iki lagi ngopo? Golek kayu. Golek kayu. Cek tapi ya. Apa? Aku dipengen kondo-kondo. Aku etok golek kayu. Etok aja kedudono. Golek kayu Pak. Etok ora tak dudono. Aku etok golek kayu. Wah. Mbok menawa kae bisa tengah ya. Cocok golek perkara iki. Golek perkara kowe. Ora waras kae coba aku tak takon karo sing waras wae. Piye? Tenane iki mau lagi ngopo? Lho, golek kayu, kudah golek kayu. Golek kayu kok papane kok ora pas. Iki tengah wengi. Lho, Awan panas kayu awan golek kayu, awane panas sepetas kok. Ya iku adem pegaweanmu saben dina kuwi golek kayu. Golek kayu. Golek kayu iki sehanan. Ketokane yo lagi anyar. Lah, kudune ra wis ana tumpukan kayu. Ah, tumpukan kayu cilik-cilik. Lho, apa rek iki lagi resike sampean kok. Mongko iki ngepasi Widodo Jayabaya aneh saka Klaten Dong. Lho, lah urusane Kok bari kowe kemliwer ana ing papan iki? ayo biasa sambang dalan gerbang iki. Nanging pratelane krowangmu kae siji mau jare tok golek kayu. Kene. Udah kene. Cara ukuran genep iki. Kok kowe jare kondo tok golek kayu coba. Lho kok senane lagi apa? Aja bodhone akang. Lho. Sing jujur ngono. Ayo jujur. Lah iya. Gemang kowe wis nyolong kitab Mon cedak niki. Wis. Pancen lunyu yo ilatmu. Pinter ra ronce tembung. Ya, Lho kok wae. aku nih. Pancen aku mlebu nang plangkanan. Ora tenan to. Golek Widodo Jongko Jayabaya. Sedako tak colok. Nen mlebu ning gedhong pusaka golek Widodo Jongko Jayabaya. Durung ae ngerti wujude aku konangan. Konangan ayu mawon. Wasis nggonmu ronce tembung. Tak jaluk sepisane mbok balekke ora Widodo Jongko Jayabaya. Sing dibalekno iki Lah tak golek opo wae. Malen gileming